Iki lho iki aku ono acara dinner ning Kafe Punokawan. Sedulur-sedulur kok Londo harus Siramet do kumpul ning ngene. Diaspora Jawa iki bentuke kaya ngene. Dadi yo iso kumpul bareng, iso guyu bareng, rukun bareng. Nah niku tujuane nggih sedaya mungkin. Nah, tapi dulu sambutan saking wakil diaspora di sabanjure kita aturi sambutan saking Pak Yakin. Jadi monggo Pak Yakin ngajeng Pak. Amit ya Pak, tenang gini ya, happy day. Sugeng dalu Pak. Sore yang ngomong. Agak pakai wae. Sugeng dalu sedulur kabeh. Kagem Kanjeng Wironegoro sing tresnani. Kagem sedulur bisnis Jawa niki. Lan sedulur Jawa kabeh sing tresnani. Aku matur nuwun kanggo wektu sing diwenehi aku saiki. Aku bunga banget bisa ketemu karo sliramu kabeh ning kene. Ing tanah kelahiran leluhurku lan tanah Jawa, Indonesia. Aku lahir ing Suriname. Urip ndono wis 50 taun. Jiwa buyutku biyen asale saka Jawa Timur, yaiku Mojokerto lan Blitar. Mojokerto lho manggon ning Jawa Timur. Dikawa Londo menyang Suriname, dadi tenaga kontrak kebon tebu lan kebon kopi. Bapakku kerja pakulang barang keperluan saben dina. Ibuku duwe warung ning pasar. Aku wis cilik Jawa awit taun 2011 wis kaping 15 melu event diaspora Jawa wis kaping 6 lagi. Rasane kaya Bali menyang omahe bae dhewe. Aku ngerti nek dadi wong bisnis kuwi ora gampang. Mergo biyen bapakku lan ibuku wis nglakoni. Kudu kerja keras, sabar, telaten lan wani njupuk risiko. Supaya bisnis bisa langgeng lan maju kanggo ngopeni anak bojo lan keluargane. Dadi wong bisnis kuwi yo apik banget. Sliramu bisa bantu wong liya dadi wong bisnis. Gawe panggonan kerja lan gawe ekonomi tetep lan mlaku apik. Ing Suriname lan Walanda ana akeh wong bisnis Jawa Suriname. Ana sing duwe warung, restoran, praktek dokter, teknik, kantor administrasi lan liya-liya. Wong Jawa ora gelem kalah. Wong Jawa gelem mati. Nanging saiki aku ndelok ning sliramu kabeh ning Indonesia bisa luwih pinter, kreatif lan kuat. Kaya Pak Budi Sarwono niku. Saka Jogja. Sing amben taun menyang Suriname wis kaping 14. Gawe relasi bisnis karo wong bisnis Jawa ning Suriname. Nganti saiki ijek duwe relasi apik karo Jawa Suriname. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ngestune, Pak. Muga-muga kita bisa sinau bareng, kerja bareng, lan njaga hubungan antarane diaspora. Jawa saiki teko ning kene supaya tetep langgeng guyub rukun. Matur nuwun
wis napani aku kanthi apik. Muga Gusti paring berkah kanggo kita kabeh. Atur nuwun. Amin. Aku pun tak yakin. Zih, apik rahayu terus Pak Yakin. Ketemu Pak Yakin ini kangen. Pun dahulu. Sik ngomongke Pak Yakin iki jan tenanan. Nek wong Jawa iku sik bedane rasa ya Pak. Rasa. Urip ning Londo ketemu arep paribasan urip ning Dewa iki sik bedane rasa. Nek iki sinau karo wong Londo diaspora iku iki kaya kembang. Jadi oyote sing ning Jawa, tapi kembang iki mabur tekan ngendi-ngendi. Nah, rasa iku sik dadi beda. Arep urip ning Londo, arep urip cara Cina mungkin ning wong-wong Singapura, arep urip cara Melayu, arep urip cara liyane tetep sik bedani rasa. Dadi kuwi ra bakal ilang. Nah, dadi cah enom iki ya akeh sinaune mergo wong-wong diaspora iki malah nguri-nguri kabudayan sik mungkin aku ora tau weruh. Jaman ning Londo kon macul jam piro lho Pak? 7 ya Pak. Jam 7 esuk-esuk padhe merah karuan. Dadi wong Jogja ning wah angel jenenge Londo ning kono ki ana kuburan musik kubur iku wis ya angel ning kene. Dados sembarang iku mau ning kene padha kumpul supaya bisa rasa iku ketemu. Nah, sabanjure iki ora suwe-suwe aku nggih iki ibu saking Jakarta Binus. Saiki kita mlebu sesi rembugan pasamuan. Temane bab usaha rakyat, kesempatan ekspor saka usaha rakyat wong Indonesia. Piye-piye carane nyambungke karo jejaring diaspora. Iki sik dikarepke diaspora. Mengke lek ora kumpul-kumpul niku cantolane akeh. Oyote teng mriki ya godhonge apa ki? Ranting basa Jawane apa iki? Godhonge ya pake tekan ngendi-ngendi. Salah sijining ya usaha rakyat iki. Nah, monggo temane bab usaha rakyat niki kita nyuwun kawruh saka narasumber Binus Jakarta Pak Armanto. Monggo Pak Armanto kula aturi Bu Ismi Fatia Rahmi kalih Bu Evis niki ngadeg boten apa-apa niki nggih. Monggo Pak Armanto kalih rencang-rencang pirang menit iki 2 jam kok. 2 jam iki kan dosen sedaya tadi ngomong suwe-suwe berarti ada pirang jam Pak. Monggo Pak kula aturi boten suwe-suwe ya Pak. Ini kuliah kultum, kuliah 7 menit. Ya, sebelum lalu Bapak Ibu sedaya, Kanjeng Raden, Kanjeng Wiro, nyuwun sewu, kula mboten biasa bahasa Jawa promo, bahasa Jawa promo wagu lah kan. Itu Bapak kula saka Banyumas, Bapak saka Banyumas jadi ya apa-apa tapi ora rasa apa-apa. Oke, ini bicara bisnis itu kan mestinya kesempatan. Nah kita kesempatan. Itu bisnis pertama pertama itu kudu ngerti pasar ya, ngerti pasare. Ngerti pasar itu berarti ada potensi pasar ya. Nah, potensi pasar diaspora internasional Jawa itu sak dunia kurang lebih 7 juta jiwa. Nah, yang paling akeh nang Malaysia ya. Malaysia kurang lebih 5 juta Jawa nang Malaysia. Nah, terus sekarang Arab Saudi 1,5 juta. Arab Saudi 1,5 juta. Terus terus disuruh Singapura dan yang lainnya Swiss lah. Suriname, Belanda tapi ya Chile lah. Yang juta-juta ya dari nang Malaysia, Singapura, Arab Saudi. Oke ya. Nah,
Nah, kula ya perkenalkan, kula sekolah apa binus ya apa barang apa rekan kula Ibu Ismi, Ibu Evi ya, langsung mau diminta diminta apa ya bahasa Jawa ini bicara disune iki. saya ditolong kan Bapak Kanjeng ya. Pokoknya mesti bantu. Oke, siap. Ya. Nah kebetulan kalau Ibu Ismi Srena Jojo Pak Kanjeng lagi menyelesaikan studi kalau nang UII Ibu Ismi nang UGM. Jadi sahabat sasi lah, sahabat sasi mesti sama nang Jojo. Nah kebetulan kan, kebetulan. Ya bubar acara ini ya ini mau perkenalan komentar masalah teknis di luar acara lah ya. Bontote akeh. Jadi nek mikir bayangno usaha, iku sik dibayangne anak dulure Pak Dene iki aku mesti yakin kok bali kene iki separuh sirahe karo telu le mikir kok batike tuku pira gitu. Golekake ning endi, mesti ngono kuwi. Dadi wong ngendi-endi iki carane cara kuwi jenenge bontot. Jadi wis iki dongenge wis akeh, muga-muga nek wis ana arep takon-takonan pitakon nggih. Takon-takonan yo kanjeng pitakonan. Nek ana pitakonan monggo Bapak Ibu. Monggo niki jam awake yo ndak pengancing niki. Arep takon kanjeng apa? Arep takon apa? Monggo niki. Mau apik banget ya Bu Evi, soalnya ngomong Jawa ini malah apik Bu. Ngomong Inggris kalau Indonesia malah akeh sing ora ngerti. Jadi nang ngarep kuwi kan ana tulisane culture identity. Awake dhewe iki dadi wong Jawa iki ora gampang. Namun leluhur kita sedaya wis paringi apa jenenge filosofi seserepan. Misalnya aku ini tadi wong Jawa, anakku loro, bojoku siji. Sing paling marang aku nguripi, carane ngomong ya. Sing paling marang aku iki nguripi uripku, keluargaku, iku yo ngelakoni budaya Jawa kuwi. Rikala aku kromo wis pasti wong tuaku pasti metoke akeh banget kuwi gawe pestane gawe rakean acarane sing macam-macam. Nek aku anak loro, siji lanang siji wedok, sing wedok wae pas apa iki ana upacara tetesan. Ono sing lanang pas sukitan ono upacara iki dadi wong Jawa iki larang lakoni uripe dadi wong Jawa. Jadi cultural identity kuwi Bu Evi piye carane wong Jawa nang pulau Jawa wae iku jumlahe 155. Kuwi luwih gedhe kok saka Rusia sing kaya ngono mek 130 juta. Jadi kekuatannya wong Jawa ini gede banget. Terus lewat diaspora Jawa ini piye carane Inggrisnya how we monetize culture. Do not be hesitate to monetize culture. Ojo isin-isin meneh bisnisnya budaya Jawa. Soalnya budaya ini orang statis, orang mek kok mandek ngono. Budaya Jawa ya dynamic, ku berkembang, apa melaku terus mengikuti perkembangan zaman ini. Jadi iki saya mau Bu Evi ada tinggi muga-muga cultural identity dari wong Jawa iso
kangge kesejahteraan kabeh wong Jawa sak donya. Wong Jawa iso dadi nyanyi wong Cina, wong Jawa iso dadi nyanyi wong Yahudi. Karena wong Jawa itu ya sakjane pinter-pinter kabeh, tapi ngakune dhewe-dhewe. Diaspora Jawa iki iso dadi kumpulan sing iso kita guyub orang guyub rukun nek pas mangan karo jogetan, tapi iso guyub rukun nek arep bisnis. Jadi wong Jawa iki akeh wonge, pinter-pinter wonge, lan iso nandingi wong Cina karo wong Yahudi nang dunia iki. Bismillah aku iki ndonga karo kita kabeh. Amin. Matur nuwun Devi. Monggo ditanggapi nganggo basa Jawa meneh. Matur nuwun Kanjeng Dewi. Ini pun lang pertanyaan. Tapi nggih kula setuju. The two races are very strong, Chinese and Jews. Tapi awake dhewe kudu belajar. Ono aku waca buku, wis tau maca jurnal ya, apa buku lah macam-macam. Wong Cina karo wong Yahudi iki sakjane sederhana. They coming from the culture. Nek setungi orang kan ngomong sahabat ini omah keluargane. Nek Cina kuwi nek koncene dodolan gitu. Iya. Jadi nek komunitas kuwi nek ana wong dodolan, sapa sing tuku yo komunitase. Saka kuwi lagi gede. Nobody will care of our culture this person. Jadi monetization kuwi awalnya sederhana wae, tapi with the komunitas. Ono sing dodolan mungkin saiki wis mungkin kabeh iso tuku ning Shopee, Tokopedia, ono yang sing liya-liyane, tapi komunitas iki ono istimewane the trust building. For the pattern here, we want to trust. Jadi komunitasnya ono trust building. Oh ya wis nek tuku saka kene mesti apik kualitasnya. Wong Jawa iki kan akeh carane sakjane nek aku ya setuju nek kudu belajar saka sing pinter. Sing pinter jane ya Cina saiki. Buka. Oh, ya. Ada sini dulu satu dua kaki. Devi, terima kasih ya. Pasti bagus kok ini. Ini mau dibuka tadi suruh. Ya, suruh buka. Yang aku dikongkon buka karo Bu Ina isinya apa wae. Jahe. Kabeh kuwi produke wong lokal-lokal saka ya